Kakang Mugo
ngedon nrimo banget yen to jeneng sira Gusti titi kala mangsane yen to kudu nglintir kawibawan ana ing praja Ngastina Purayan nuli kakarmas ponco kusuma. Pramila sumangga paduka ingkang mandhikan Koko Prabu. Sampun dados garising jagat yani. Lamun parikesit pangratoni Praja Ngastinapura. Awit punapa? Lumat lampan ingkang kawuri. Menawi Kyai Janaka sampun lebdo ing karya sembodo gayuh wahyu kepaku makutarama lalu biyana kuwagmani ingkang saged gayuh wahyu cakraning rat wahyu kekalih menika minangka wujudan wahyu kanalika pramila saged dados pratandha menawi topari kesit menika ingkang menang jumeneng nata wonten ing Praja Ngastina ya. Kresna kakangku Werkudara ya. Banjur ing samangku sapa kang bakal dat angrangkani lan ati parang ora ning Ngastina. Ora ana kang pantes minangka marangka praja ing Ngastina kajaba Koko Prabu ing Mandura. Hei! Yai Kusno. Kowe iki piye, Yai? Kon kakang iki wis tuwa pong pelot jambul ruwanen, he? Lha kok dadi pamomong iki karepmu piye? Kok iki wayahe leren. Mula foto paduka menika supaya untuk nalika parikesit tasik konang cabang paduka paring pangandika Janaka. Oh iya, iya kalian pun kakak nanti perjanji itu bakal nanti pamomongi nanti itu mekaning pati. Iya salat sekipun Cahai Prabu minongko kepati uluk woro uluan tenting balan gawe kan jenia jeneng siro somsang piri jeji pahan minongko pati jeruk nguninggit mangis telakan gawe lang tanur wengdo minongko pati jumpunan nguninggit namun mangestu akan tahu paduka ya. Lalu Kyai Prabu, saya lupa diagungin samudra pangaksamu. Loh,
kok menawi samangke kula parikesit sampun jumeneng napa pramila kersa paduka maringaken saka piandel Pandhawa dhateng parikesit yang lho ninggih kulestaken dhawuh paduka kaka Prabu menawi to sampun samekta ingkang sawet goe kersa paduka amriwiti ngepyaken parikesit jumeneng napa ya lho ninggih kaka Prabu kula parikesit sama tak no jiwa lan ragamu kula asmaning Gusti kang akaryo
lan sineksen jagat saisin. Sira Raden parikesit sun tetepake minangka nalindra ing praja Ngastipa kanthi jejuluk Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna. Nyengkuyung lan nyawiji antaraning kawula lan Gusti sayekti tan ana kang bisa mbebidung lakuning praja.